lek wong Hindu ngarani Surya Puja. Surya Puja. Nek kono kuwi makane nek Surya Puja ngadep ngetan plethek srengenge nyerep energine matahari dipadakne karo manik moyone ade karo mataharine adewe. Dipadakne ben amprih adewe iso duweni daya pengasih utawa kekuatan memandang semua itu dengan penuh kasih sayang tanpa beda-bedakne. Terus nek kono jek apa kuwi tok, ora enek jek enek pitune. Nek kono nek mulat siji ya. Siji. Pertama ya. Mulat jantran. Mulat laku jantraning srengenge utawa Surya. Sakderenge nglajengaken mirsani video sakjangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Nuwun Kang Dalang. Lah nuwun. Lah iki mau teng nopo teng mriki piyambakan? Ngisis. Oh, ngisis. Kerokokan nek ngene kuburan. Kuburan enak. Nah, wis. Enggak kentut. Pun. Nek kuburane ben roh anu apa? Wong mati iki nek kono serang apa-apa. Oh iya. Berarti lek ngisis sampean sering naik kuburan Kang Dalang ya? Heeh. Dadi ya ben gak patek banter-banter lah mikire wong menungso mati ya nggowo apa ya dadi konokan ngono kuwi. Dadi pandosa kok pandosa apa iki jenenge? Ya batu nisan. Batu nisan. Dadi kijingan. Piye ki, Mang? Paling pol ya dadi kayak apa kayak sing rada apik kae. Heeh, cungkupe dicungkupi karo keluargane lek beneh kuwi. Nek iki mang dhewe. Oh, ya karo kanca ning ra ketok. Asem maneh. Piye. Dadi arepe tekok masalah iku lho Kang Dalang. Saiki kan usume Satrio Piningit. Sing akeh dibahas kan tentang Satrio Piningit. Terus muncule apa? Sabdo Palon Nagih Janji. Lan ugi apa ya kayak sing diarani didikane Sang Hyang Ismaya utawi Semar. Nah, kuwi lek menurute sampean piye? Semar ki kan kadang ki koyo sanepan lek rumangsaku ki. Semar kan di apa ya? Diistilahkan sebagai pamomonge tanah Nusantara, tanah Jawa. Pamonge tanah Jawa lek sing momong satrio-satrio tanah Jawa. Satrio-satrio sing pinilih. Laire satrio-satrio sing pinilih sing apik iku dimong karo Semar ngono ya. Lek menurut nganu dawuh sing tak tampa ki Semar ki ana ning aja terlalu mendewakan atau apa ya njuwagane. Njuwagane. Engko lek muncul Semar iso langsung ngerubah keadaan tangan kayak membalikkan telapak tangan negara dadi apik makmur dan sebagainya. Lek menurut dawuh sing tak tampa kae iki enggak seperti itu. Semar itu memang ada energinya. Bahkan saya dekat sama seseorang yang memang mendapat hal semacam itu. Tapi memang beliau nggak punya sesuatu yang bisa ditonjolkan, nggak boleh ditonjolkan. Tapi kapan-kapan tak tunjukkan gambar-gambar video-video ini lah. Saya diarani wadi kuwi ya. Terus namanya ngarani wadi apa sak beri wadi? Winadi, sangat rahasia. Ya. Sangat rahasia. Terus pripun? Mereka bekerja sesuai dawuhnya sendiri, sesuai job desk-nya masing-masing. Lek njagane dhewe sebagai manusia yang punya agama, yang punya tata negara, darmaning agama, darmaning negara. Kuwi aja njagane hal-hal sing semacam belum apa ya. Jadi Semar itu sudah lahir menurut saya malah. Dawuh sing tak tampa kae. Wujudnya apa? Kapan lahirnya? Itu Nusantara dulu kan berbagai macam kerajaan. Dengan kerajaan. Konggone Jawa, atau konggone Bali, atau konggone Samudra, Sumatera, dan seterusnya. Kemudian semua kerajaan ini menyepakati berdirinya NKRI. Kemudian Sang Semar itu juga lahir dalam wujud tatanan, wujud undang-undang, wujud aturan-aturan yang layaknya dipedomani oleh seluruh elemen masyarakat kita, baik itu masyarakat maupun pemerintahnya.
Lahirnya apa? Ya Pancasila, ya Undang-Undang Dasar 45. Lahirnya Pancasila piye? Lahirnya Pancasila ketika itu siapa kayak Dukuritsu Shonbi Chosakai arek BPUPK sirung. Terus lagi munculnya BPUPKI. Ketika itu tanggal 1 Juni yang diketahui bahwa itu mulai Pancasila ini diomongkan oleh I.R. Soekarno sebagai salah satu pendiri bangsa. Kemudian ideologi dan kemudian dibahas menjadi undang-undang dasar seterusnya itu, ya itulah Semar. Sapa sing dimong Semar? Ya para satrio-satrio nih. Satrio-satrio sing manut karo tatanan. Betul sekali, kuwi tatanan kuwi mau. Semar iku nek nggone Darmo Gandul dan sebagainya dimusuhi oleh keyakinan lain. Musuhan. Iya. Nah, siapakah yang mau mengganti tatanan-tatanan iki mau berarti ya musuhnya Semar. Ini Semar sudah berwujud dalam suatu bentuk tatanan untuk momong semua satrio-satrione bangsa. Sapa sing dadi satrione? Uga jeluk gelem di wong Semar kan berarti. Uga jeluk langsung. Piye amper dadi satrio? Semuanya ini adalah satrio. Satrio pemimpin. Satrio itu iso mimpin, iso wibowo, wijaksono dan seterusnya. Piningit ndelik, ya satrio-satrio kabeh iki ndelik nang awake dhewe-dhewe. Piye ampreh iso munculkan sesuai karakter yang dikatakan oleh Pancasila itu tadi. Ya pahami Pancasila ketuhanan yang Maha Esa dan seterusnya. Di tanah Jawa dulu ada untuk seorang kesatria harus mempelajari namanya Astobroto. Teori 8 kepemimpinan. Ora teges mimpin wong akeh dhisik. Lek sik selama jek dadi wesi, aja berharap iso narik wesi liyane. Lek jek dadi wesi, iki ora iso narik liyane. Kecuali besimu ini sudah menjadi besi sembrani. Oh iya. Otomatis yang otomatis di lainnya itu akan tertarik ke dirimu. Pimpinan awakmu dhisik ora usah belajar pengen mimpin wong liya. Piye carane mimpin ben? Anak Astabrata. 8 saurunge masuknya Astabrata dintekne dhisik masalah Semar. Lah, ini nanti kaitannya ke itu. Sapa satrio piningitnya tadi. Nah, ini kan Semar itu sudah menjadi wujud ideologi bangsa kita. Menjadi Pancasila. Semar itu ciri-cirine piye? Ciri-cirine ndek, cebol, lemu. Nah, itulah kedaulatan di tangan rakyat. Bahwasanya masyarakat inilah besar, gede, tapi ndek gak duwe dudukan. Ini masyarakat, tapi perlu diingat bahwa kedaulatan di tangan rakyat dengan sistemnya. Nah, iki mau DPR, Majelis Perwakilan Rakyat iki mau jadi wakil-wakil rakyat seperti itu. Bagaimana wakil-wakil rakyat, bagaimana diri kita ini menjadi seorang satria yang bisa membuat suatu perubahan di negara kita. Harus kita awali dari diri kita masing-masing sebagai satria yang dipingit ini tadi. Satria ini caranya piye? Pahami dulu tentang konsep Astabrata, 8 kepemimpinan zaman dahulu. Konsep Jawa kan Jawa ada seperti itu. Jadi karena ada sinkretisme antara kebudayaan di India dengan di Jawa, seolah-olah di India ini terjadi di Jawa, termasuk pewayangannya juga kan gitu. Iya. Tapi ajarannya juga banyak diadopsi oleh ajaran Jawa. Contohnya Astabrata. Kalau di India itu seperti watak Dewa Brahma, watak Dewa Bayu dan seterusnya. Kalau di Jawa ini lebih pada laku dan perilaku yang diwujudkan dalam tatanan bahasa Jawa. Contohnya Astabrata, mulat laku jantraning suryo kan gitu. Nah, piye carane surya atau matahari ini menyinari tanpa membeda-bedakan, memandang seluruh makhluk ini dengan rasa cinta kasih, dengan rasa persahabatan yang sama. Ora enek iku ngengek, iku enek emas kabeh disinari karo matahari. Bagaimana kita berusaha memandang semua orang penuh dengan kasih sayang. Nah, carane piye? Itu hanya slogan sebatas semboyan. Laku dan perilaku ini bagaimana? Manusia lahir itu punya hari. Saya tak omongin masalah wariga. Kemarin di video yang sebelumnya, wariga atau hari kelahiran itu terpengaruh oleh objek perbintangan sehingga menimbulkan watak. Lah, ketika mulat laku jantran yang surya nglakoni ilmu iki ketemu nih dino, ketemu nih pasaran, ketemu nih wuku. Nah, dino pasaran wuku 3 ini ketemu. Ibarat dino karo pasaran ini suatu
bola, rantai ini begini, kuku ini begini. Ketika ini bisa menggabung, nah ini terjadi setiap 6 bulan sekali. 3 hari sebelum hari kelahiran yang ketemu kuku itu, kita menghadap ke timur. Menghadap ke timur, pelata srengenge sing semua berat sing bang-bang okay, sing teko wetan guys. Sunset lek ngaran nom-nom. Sunrise. Lah, itu kita ngadap ke matahari, ngadap ngetan. Lek wong Hindu ngarani Surya Puja. Nek kono kuwi makane nek Surya Puja ngadep ngetan pletek srengenge nyerep energine matahari dipadakne karo manik moyone ade karo mataharine adewe. Dipadakne ben amprih adewe iso duweni daya pangasih utawa kekuatan memandang semua itu dengan penuh kasih sayang tanpa beda-bedane. Terus nek kono jek apa kuwi tok, ora enek jek enek pitune. Nek kono nek mulat siji ya. Siji. Pertama ya, mulat jantra. Mulat laku jantra ning srengenge utawa Surya. Nah, nek kono nek mulat laku jantra ning Tirta, banyu. Banyu iki piye? Banyu iki selalu golek nggon sing ndek. Sifate selalu merendah. Terus bagaimana sifatnya kayak ngono ki mau? Oh, adewe kudu ngonot iline banyu. Kahanan koyo ngene iki piye? Situasi koyo ngene iki piye? Aku kudu bijak. Aku ngentir tapi gak kentir. Aku ikut tapi aku gak terhanyut. Nah, itu bagaimana? Ya enek lakune. Lakune piye? Kungkum. Oh, berarti berendam. Sarono kungkum. Berendam. Ketika berendam itu nanti biar lebih cepat lagi digandengkan dengan mulat laku jantraning condro. Bulan. Nah, bagaimana energi bulan itu kita serap dalam tubuh kita, menyamakan karena dari awal kemarin tak katakan bahwa leluhur itu adalah alam semesta. Nah, bagaimana kita melebur menyatu dan menyamakan frekuensi gelombang kita dengan alam. Nah, ketika bulan purnama tepat kita kungkum, nek sumber, kungkum, nek banyu, kita menyerap energi air, kita menyerap energi cahaya. Piye watake rembulan? Rembulan itu memberikan pencerahan, memberikan penerangan pada gelap malam. Bagaimana sifat rembulan di dalam tubuh kita? Memberikan penerangan kebijaksanaan kepada gelapnya pikiran kita, kekalutan pikiran kita. Mbok sapa ngerti omongane adewe iki iso dadi pepadange liyan ngono. Dadi sak ucape ade sakmono lan munine adewe iki iso nggawe tentrem, ayem lan bunga liyan kan gitu. Jadi pangipikir pangucap tumindake adewe iki iso nggawe bunga liyan. Iku sifate condro. Kayak urip iku urup ngono. Jadi ketika kita sudah berusaha menjadi diri kita sendiri, pemimpin diri kita sendiri, disitulah satrio-satrio ini akan mulai bermunculan. Piye darmaning negaraku iki kan ngono. Nah, setelah itu kekuatannya apa nih? Mulat laku jantraning Bantala. Bantala iki apa? Lemah. Lemah itu dingengeki, dipipisi dan seterusnya, didak dan seterusnya, dipaculi jek panggah ngonohne ulu wetu. Dipangan karo manungsa. Begitu dengan kesabarannya. Kayak ngono ki mau. Jadi kita berusaha lakune piye Om sing lakune enek sing dipendem, laku pendem. Oh, berarti kayak topo pendem itu laku jantaning Bantala. Karepe piye lemah iki? Kayak ngono kuwi mau. Kita menyatu dengan alam. Terus enek mulat laku jantraning Maruta. Maruta angin. Oh. Maruta angin. Angin itu bisa masuk ke semua penjuru ruang. Begitu juga dengan kita. Kita bisa masuk ke dalam seluruh elemen. Iso digandengne karo iki, iso digandengne karo iki, iso digandengne karo iki. Tapi kita bisa melihat situasi dan kondisi cara ilmune ilmu intel kan. Semlebu nang ndi-ndi kan. Lek lakune piye, Lek wong Jawa mbiyen? Mulat laku jantraning Maruta. Maruta iki kok iso wakeh. Nek kono lek wong lawas mbiyen ngilmune darane Dasa Bayu. Dasa Bayu. Cara nek Bali Dasa Bayu. Lah nek Jawa ki meng Dasa Bayu ki nek 10. Dasa kan 10. Bayu kan angin sing daya kekuatan. Mulai Samirana, Maruta dan seterusnya sampai Lampor dan Sindung Riwo dan seterusnya. Lek Samirana nggih apa? Angin kayak ngene iki silir-silir, iso nggarakne wong ati ayem, iso kayak diuru-uru, iso keturun mlayune nang ilmu kayak penyirepan. Sirep, nek wong loro dan seterusnya iki disirep. Carane piye njipuke? Kabeh berusaha kita samakan gelombang energi kita. Cara ngadep ngetan kayak mau nyerap energi ini matahari. Carane piye?
kayak sinta sampai nek video sing wingi kae prana kuwi lho. Iya. Tarik napas, tahan, dirasakne matahari ini. Nah, lek nggone dongane salah sijine mantra Sansekerta. Nek kono ketika wong mujo ngadep kuwi enek dongane Om Aditya Siaparam Jyotir Rakta Teja Namusti. Rakta Teja. Rakta iku merah, teja iku sinar. Sinar sing kemerahan iku srengenge sing mlethek kuwi. Iki dipadakne karo dhewe kan gitu. Berarti madane frekuensine. Madane frekuensi. Lek alam iki frekuensine FM. Terus kita sementara AM. Gak akan match. FM ibaratnya seremen 105. Terus aku mek kur 99. Ya juga akan nerima. Bagaimana kita bisa menerima itu tadi dengan pola permainan prana. Energi nafas tadi mlebu metune. Ketika nafas ini kita masukkan, ini akan menguatkan tubuh, akan memberikan suatu kekuatan oksigen yang masuk ke otak kita dan seterusnya. Akhirnya akan iso munggah metu. Padha kaya wong awan kan. Padha kaya awan bengi. Nyapa sih lek bengi ki wong sering lebih roh penampakan daripada awan kan. Apa lek awan iku demite ngalih kan berarti dari demit. Tak rasa bukan seperti itu, karena di malam hari pola pernafasan kita beda dengan siang hari. Lebih terarah di malam hari. Dia akan denyut nadinya akan semakin mendekati gelombang itu tadi. Secara otomatis akhirnya kita bisa melihat. Tapi kalau orang-orang yang sudah terbiasa dengan latihan pola pernafasannya ini tadi, nggak siang nggak malam dia tetap bisa fokus melihat frekuensi gelombang itu tadi, bisa menangkap sinyal walaupun siang hari. Terus kembalinya di situ. Tapi enek lucu meneh. Lanjutannya nanggone sing tak omongne mau. Kita masih belajar dan belajar terus kan. Lek wis iso sampurno uga nek kene manggone ade. Nanggone muksa kae mau. Oh, malah nek muksa ya. Wis nyapon neh. Iki mung berarti surya, terus banyu, terus bumi, angin, terus yang kelima Kartika. Kartika itu bintang. Wih memberikan keindahan. Jadi bisa memberikan suatu keindahan. Tadi iso ngek kembangan ketika wong iki wong iki kok sedih yo. Wong iki susah yo. Oh aku dari pemimpin iki piye ya masyarakatku bisa iso seneng ki dengan perbuatanku ki mau iso mengkei dono weweh, iso ngek dono rasa dan seterusnya. Dia memberikan kebahagiaan. Disitulah jiwa-jiwa pemimpin kita. Astagfirullah akeh bro, wil dibahas kapan-kapan meneh ilmune itu. Dosa bayu ilmune ya akeh. Mulai Samirono carane njipuk piye. Terus sampai lampor. Lek Kartika lakune piye? Sama kayak rembulan. Oh berarti kita bermandikan cahaya bintang. Ade nek kono cipta rasa karsa lan karyane ade iki apa? Terus nenuwun dumateng ngarsane sing kuwasa madak nih frekuensi ini mau enggak harus aku kudu ngene karena ketika gak kena ketika aku kudu berarti adus keisi nafsu kudune malah suwung kosong berusaha mengosongkan diri lek kosong iso diisi lah disitulah kadang-kadang ketika banyak suara-suara sing tak terima teko ngene kanca-kanca bola-bola dulur-dulur sik aku tak ngosong nih, karepe sing ngosong nih, belajar ngosong nih. Tapi kadang lah sik tak semedi sik. Kleru berarti. Aku gak nglerokne lho ya. Tapi lek mungguhku tataran sing tak tampa utawa tataran sing tak pahami. Samadhi itu sudah pada tingkatan atas. Paling tinggi berarti. Paling tinggi. Lek meditasi kita masih belajar mengosongkan. Tapi kalau sudah samadhi itu kita sudah penyatuan tingkatnya. Penyatuan dengan Sang Hyang sudah dengan alam. Contohnya apa? Nek ngene Jawa mbiyen ana kegendingan. Unine ngene lek gak keliru. Yama niyama asana pranayama pratyahara dharana adiyana samadhi ayun iki samadhi karo yang kayon. Dadi wis karo kayon
alam. Yama ki apa? Yama ku bentuk 5 bentuk pengendalian diri kita. Nek kono ahimsa, pamikir pangucap tumindak dhewe iki ora usah nyakiti liyan, gak oleh membunuh koyo ngono ki mau. Ya, terus sauca blokane kuwi teguh pendirian, terus apa seneng karo awake dhewe, wis puas karo awake dhewe blokane ngono-ngono kuwi. Bersyukur intine. Terus tidak menginginkan barang milik orang lain sing dadi duweane dan seterusnya. Terus lagi nanggone niyama. Niyama bentuk disiplin, bentuk lakune awake dhewe. Pengendaliane awake dhewe. Kuwi enek 5. Terus lagi asana, patrap mudra utawa sikape ketika ade manembah yang utawa sembah yang utawa menyawiji karo yang gimang piye, enek sing sila iki sila enek terus enek sing sak nyamane dhewe. Setelah itu yama niyama asana pranayama. Pranayama kita masuk keluar nafas ini yang kita ngengon nafas iki mau. Makanya di kemarin tak katakan nafas itu tandane urip. Wong lek gak urip ya gak nafas kan gitu. Lah setelah itu baru pranayama pratyahara iki gelung pancandriyane dhewe. Nanggone siji digelung. Darana ora enek liya, cuma kuwi tok titik fokusku. Nek endi? Nek tempat tertinggi ne arep nyawiji karo sing gawe urip, iso nek nggone trinetrane dhewe iki. Iso nek pucuk ing grana, nek pucuk ngirung. Kuwi darana adiyana wis ge enek aku pasrah sumarah ngersane Gusti. Lagi samadhi. Samadhi iki wis manunggal rasane Gustine, atine iki mau dengan alam. Dadi wis gak enek dhek nemu ketentreman, wis gak enek keputusasaan, wis gak enek susah. Intine mung bungah wisan. Lah samadhi ku ana loro. Kalau sudah di tahapan samadhi ini sudah pintu gerbang menuju moksa. Samadhi itu sudah diterusne apa dibalikne ngono. Samadhi itu sudah pada tahapan pintu gerbang moksa, penyawijian. Masalah apa tahapannya nek ngene ngisore ki mung wis akeh latihane iki mau. Latihannya apa? Ngendalikan diri 5 perkara, mendisiplinkan diri 5 perkara. Latihan mengenal diri dengan prana, mlebu metune napas. Latihan ngelung pikirane, panca indrane. Lelek saiki sik kaya ade arep muni semedi. Lah kemangawan mang wis bar muring-muring karo bojo, terus piye jajal? Wah, anakku bar njaluk duit tinggi tuku HP ya. Ngono kono arepe nanggone samadhi ki kan yo sik tangeh lamun. Mari pikirannya cek kon ndi. Sik keduniawian. Lah, iki lek wis mulai mungkur iso tahapan samadhi. Makane wong biyen lek ngarani ana petang tahapan. Siji brahmacari, masa golek ngangsu kaweruh, grihasta membina rumah tangga sampai anak putu mentas dan seterusnya. Mungkure iku wanaprasta mlebu nang alase dhewe. Wanaprasta, nglalaku nang jero alas. Saiki alas jarang. Berarti mlebu nang alase, mlebu nang alase rambut iki lho. Alase iki wah ndak karo-karoan mobile. Lah baru lagi brahmacari setelah entuk pencerahan wis gak eruh kuwi piye. Dek cuman ngkei pitutur sing apik dadi biksuka atau sanyasin utawa dadi tukang ora wis piye menjalani sisa-sisa anu tok. Sisa-sisa wayaku balik ngono tok. Lah proses kuwi mau ndak gampang. Karena itu pada perhatian sidi luhur wisan. Sadurunge sidi luhur pasti ngliwati sidi asor. Sadurunge liwat sidi luhur mesti liwat sidi asor. Apa sidi asor ki elek? Gak. Tergantung bagaimana kita mengolahnya, mengendalikan dengan kebijaksanaan kita. Sidi luhur iki apa? Lek gelem nglakoni iki
mesti dek engko bakal entuk kasantosan, mesti dadi sekti, mesti dadi mandi, mesti dadi dan lain-lain. Dan itu adalah buah, dan itu adalah bunga, dan itu adalah daun dari hasil laku kita. Proses pencapaian. Lek sik tekan kene duk-duk dadi wong sekti, dadi wong mandi, kemudian sing duber malah iki lali tujuan utamane lek dhek pengen manunggal karsane Gusti. Moksa ki mang. Moksa manunggal karo sing gawe urip mau. Nah, kadang-kadang donya Raja Brana lali lek wis sugih. Tujuane mah lali. Iki padahal ujian sebenarnya. Kemanten, kasekten, kadigdayan dan semuanya itu ujian. Ketika sudah pada tahapan sidi luhur, ini semua sudah ditinggalkan. Tapi dia di sabdo jati, di sabdo mandi. Ucape iki ngebebayani. Makanya ngucap sak ngucap lek wis teko nggone iki. Iya. Ya mesti ngati-ngati. Lek jek ro ngati-ngati berarti rung tekan iki. Wong iki wis proses pada tahapan ngungkurne keduniawian dek wis bunga susah wis mulai ditinggalkan. Sak nemen-nemene wong susah ya mau ngono kuwi, sak nemen-nemene wong bungahe mau ngono kuwi. Dek datar ngarepe urip. Sak wayah-wayah di ngadep karsane Gusti nyawiji karo alam ya siap. Bahkan pomo ngedek tahun kas aku tak budal mangkat budal wis seru. Karena sudah menyatu dengan kena di nganu ya, kena di kersane. Kersane Gusti ingsun seneng jero. Makanya wong Jawa bilang ngarani lek Gusti ingsun ya Gusti kawula. Gusti ingsun iki ya Gusti Allah. Berarti Gusti Allah ya Gusti ingsun. Ngerti ingsun ya Allah kuwi. Ana Gusti Allah. Berarti Gusti ingsun. Ingsun iki ya Allah kuwi mau. Makanya aku kawula ingsun niku raga sukma nyawa anu. Lek anak sing ngarani apa sing nek nggone anu ke salah siji kapitayan Nak Muhammad, Nur Muhammad, terus Kanjeng Nabi Muhammad apa pokoke akhir apa tak lali aku jan kuwi sing saking suwene. Balik neh yang kemeng tatanan sing 8 kemeng lho, Kang. Kan mandeke nek Kartika to, Mang. Kartika apa nih? Surya, Candra, Bantala, Tirta apa nih, Mang? Surya, Tirta, Kartika, Samudra. Samudra kuwi mulat laku jantrening samudra. Samudra kuwi buanyu butek. Buanyu bening mlebu nek tengah-tengah segara kabeh. Dadi asin. Kabeh nglumpuk nek kono. Terus kok nyapot banyu pening, banyune segara kuwi tetep wening nek tengah-tengah kuwi telenging segara kuwi. Mergo apa? Dhek dengan kewicaksanane dhek lek sing abot ki diceblok nang jero dikelemne, sing reget iki disisihne. Dadi iso ngadai kuwabehane iki dengan kewicaksanaan. Makane samudra iku diibaratne karo wong Jawa tinggi njaluk pangapura. Nyuwun sih gunging samudra pangaksami. Masih iso ngadai kabeh. Bener. Dengan kebijaksanaannya lah dia tetap dengan keheningan hatinya, dengan keteguhan hatinya. Jadi pemimpin nang awake dhewe kudu teguh, kudu tatak. Diseni apa-apa sembarang dientuk omongan ngene-ngene panggah tenang. Tapi aja lali ketika samudra iku ombak sithik goyah sithik ae iso dadi tsunami sing gegirisi kan gitu. Itulah watake pemimpin. Sabar, tenang. Tapi ketika dia dibutuhkan bebayani. Apa nih? Mari samudra. Enggak teko carane njipuk ilmune iki mau. Wah, abot iki. Piye. Ilmune samudra carane piye? Iso kon kelem ning samudra. Kapan-kapan. Tapi enek sing wong ngintir barang kan paling yo ono nyecep ilmune samudra kuwi. Karena berusaha menyatukan diri dengan alam. Ketika mlebu nang gone lemah, ketika nyanggrah nek gone papringan utawa wit ngrasakne angine. Oh, iki angin ngene sindung riwut. Wong kok lampor ngene iki. Iki kok iso cara ilmune iso dadi blabak pengantolan to, iso dadi macan putih, omongane iso gegirisi sama wong dadi gendredeg, koplok dan sebagainya. Engko lek Samirono iki kena tinggi penyirepan dan sebagainya. Berarti kan Bayu emang iso akeh Om ya.
cara bosone eleke sak taek Dayak saka Dosa Bayu tok. Lah carane njupuk ki mau kuwi termasuk rada wadi lah. Sing Dosa Bayu. Yang mare kena tinggi nyandat bareng ya Dosa Bayu. Sangat bisa. Tinggi lampor bareng imu ya Dosa Bayu. Tinggi nggertak wong iso keter ngono kuwi kaya suarane lampor bledos-bledos dan seterusnya ngono kae. Lah nek kono nang nggone samudra ki mau kaya ngintir, kaya nek lemah, rasane lemah. Iku kan kenal leluhure kabeh. Terus nek kono kuwi pencapaian-pencapaian apa? Kaya ngenek banyu. Oh, kok banyune somu yo. Kok puwanget banyune. Berarti lek banyu anget iki srengenge iki luwih banter. Angine sithik. Oh, ketika menungso kuwi susah, ketika menungso kuwi bundel pikirane, berarti kurang angin, kurang banyu. Makane nyedhek nang banyu mbon-mbonane wudu ngono-ngono kuwi. Berusaha tetap menyatu karo alam. Ngono kuwi. Samudra, mari samudra. Samudramu nomor 6. 6. Aku goblok dadak ya. Apa emang? Surya, Candra, Maruta, angin. Bantala lemah, Tirta banyu, Kartika. Oh, 7 berarti samudra. Sing sijine? Kurang siji. Lek geni wi geni. Geni. Geni ki sifatnya membakar, memberikan hukuman, memberikan ketegasan, membersihkan, menyucikan. Dadi lek belajar ngilmune kuwi mau ade duwe geni, ketika ade salah, ade kudu menerima konsekuensinya. Awakmu salah, gak mandang kowe iki sapa, kowe iki salah. Kudu duwe ketegasan semacam itu dadi pemimpin. Aku keliru yo, aku wajib njaluk sepuro. Aku keliru yo, aku siap nampa anune apa konsekuensine iku geni. Jadi dia membersihkan pelebur yang luar biasa. Aku tadi pemimpin, anak buahku salah, ya aku menghukum dia dengan kebijaksanaanku sesuai dengan hukumannya dia, sing sepadan karo dia apa peh aku gak seneng karo dhek tak kayak hukuman sing abot. Peh aku seneng karo dhek ora dihukum. Nah, kayak gimana? Apa terus gunane matahari ini tadi memandang semua sama? Nah, ketika matahari wis dijipuk, matahari sudah kita ambil energinya, frekuensinya, ilmunya, memandang semuanya itu sama. Ketika ada orang salah, kita menggunakan penyucian atau pembersihan atau penghukuman ini ya sepadan dengan perbuatannya, nggak memandang dia itu saudara, nggak memandang dia itu musuh, ya harus sepadan. Nah, itu pemimpin belajar mimpin nang awake dhewe. Biasane lek sik wis laku tekan nggone mulat laku jantraning Candra ki mau ngomong sak ngomong, muni sak muni, sak muno melan munine dhewe iki ndelalae penak dirungokne wong. Heeh, termasuk ngono kuwi kira-kira. Ndelalah dia ngomong, "Oh iki lho anune." Dan mereka yakin dadi malah. Contohnya enek wong susah. Oh cobalah iki muga-muga dadi saranamu, dadi iso dadi urip mulya, iso golek nggih sandang pangan, sarana lancar. Ndelalah yo dadi iso kayak pepadang bebunga. Pituture ae dhewe iso ngedemne swasana, ora nambahi kompor, ora nambahi gedose kahanan. Heeh. Lelek geni emang piye? Mosok ya dibom. Ya ndak, ada lakune. Ade cedhek karo geni, oh geni ngerti sifatnya kaya ngene. Ketika nek geni ade meneng nyerap geni. Ini bisa juga. Tapi unggunnya berarti salah satu sarana untuk menyerap mensinkronisasikan karo geni watake kaya ngene. Geni iki kan ya juga sebagai penghancur, pembersih, sebagai pemimpin suatu upacara. Makanya dalam suatu upacara itu pasti geni ya. Itu ada sifatnya sifatnya geni itu beluke iki ketok bar nyebar mayatu dengan alam. Sifatnya apa kayak ngono ki? Dia membawa doa kita ketika asap ini menyatu dengan alam, doa kita menyatu dengan alam akhirnya gak ketok.
didengarkan oleh alam semesta dan alam semesta akan menjawabnya nek jere wong-wong itu. Jadi yang perlu kita pahami bahwa Semar dan yang Ismoyo, Noyontoko, Dudomanang Munung, Bogo Sampir, Sabdo Palonoyo Genggong dan seterusnya sang pemomong Kimau ada dalam ideologi Indonesia dan mungkin juga ada dalam pengejawantanya. Tapi yang sekarang saya pahami dawuh yang tak terima, Semar itu sudah mengejawantah dalam bentuk undang-undang dan Pancasila yang menjadi dasar negara kita. Sifat wujudnya Semar pian dek cilik cebol, itulah masyarakat kita yang notabene besar, tidak punya kedudukan, bersatu, itulah Semar. Tapi ingat, Semar juga mempunyai musuh dan kita harus menjaga ideologi kita. Kita juga harus berusaha menjaga Semar kita ini biar tetap menjaga kesatria-kesatria Nusantara. Caranya piye? Jangan sampai ideologi atau Semar yang sudah mengejawantah menjadi ideologi bangsa kita, menjadi pemomong, menjadi dasar-dasar negara kita dirubah dengan ideologi-ideologi yang lain. Kekuatan kemampuan leluhur-leluhur kita, bapak-bapak pendiri bangsa kita patut kita acungi jempol dan kita hormati. Makanya kalau bisa setiap doa kita berikanlah sedikit doa mereka, kirimkan doa kepada bapak-bapak pendiri bangsa, pada leluhur-leluhur kita, mudah-mudahan amal ibadahnya bisa diterima dan memberikan efek positif kepada generasi penerus sekarang. Jangan sampai ideologi yang Semar yang sudah mengejawantah ini tergantikan dengan ideologi yang lain. Kalau Semar yang memang itu, jujur saya juga yakin ada, tapi bukan saatnya. Belum saatnya. Belum saatnya saya juga memberitahukan bahwa Semar itu ini, karena orangnya, karena beliaunya juga punya tugas, juga punya tanggung jawab sendiri dengan cara kerjanya sendiri dan tidak bisa diintervensi. Sama halnya kayak apa ya, aku ngongkon-ngongkon seperti halnya orang-orang ngongkon mereka sudah mempunyai tupoksinya sendiri-sendiri. Kayak alam sudah punya hukum merta, kayak kita sudah punya hukum karma. Pasti saatnya ketika dia akan muncul, akan tetap muncul. Tapi aku yakin itu memang ada. Nanti ada Pak kasih sedikit bocoran video-videonya, berapa ton, berapa emas yang dibawa, yang dimong itu. Jadi saya tekankan sekali lagi, anggaplah diri kita ini adalah Satrio Piningit. Betul sekali. Satrio Piningit itu harus manut dengan tatanannya Semar. Apa tatanannya Semar? Tatanannya Semar adalah ideologi bangsa kita, yaitu Pancasila. Jadi barang siapa yang mengikuti ideologi Pancasila, dia adalah Satrio Piningit. Tetap kita semua adalah satrio-satrio. Tetap bekerjalah sesuai bidangmu masing-masing, berusahalah menjadi pemimpin dirimu masing-masing. Dharmane negaramu gimana, dharmane agamamu seperti apa, jalanilah sesuai karmamu, sesuai kewajibanmu masing-masing. Iki lho satrio-satrio ne. Lek kabeh wis kaya ngono, maju negara. Sementara ngoten riyen Kang Dalang, muga-muga sedikit referensi ilmu dari panjenengan dan dari alam semesta menjadikan tambahnya ilmu dan wawasan kita. Siap, terima kasih. Rahayu. Salaman. Tak rokok aneh. Wes, cuman ya. Oke.